Tak tandur pari, tukule malah rejeki, Mas. tukule malah rezeki. Nggih biasa tak tandur pari, jebul tukule malah suket teki tegesinipun apa? Malah ora nampa rejeki panenipun. Dadi nek tukul suket teki iki ora nampa rezeki. Angke no Mas, mula tak tandur pari tukule rejeki. Niki ingkang dipun harapkan masyarakat wonten ing Blabak Kandat Kediri, Mas. Pintermu perlu tak Ora lembur. pinter, ora mungkin ditanggap nganti wis enek 7 tahun kepungkur lho Mas. Iya ta, Le. Kula ki teng Blabak nganti bingung Mbah Tom Bayaki niku lho. Kok bingunge? Lah saben enten damelan mesti kula dipun kanthi ngriki kok Mas. Oh, dadi sampean kerep teng mriki. Alah saking kerepe teng ngriki ben rene mesti ndandakne klambi anyar. Lah iki spray ngono lho. Spray pripun to panjenengan kok iso? Dudu to? Ini atribut warna kita jadikan satu. Lawasan niku nggih ngeten iki. Oh. Dadi kaya lorek teki ngono kae. Leresipun ngoten. Alhamdulillah kula saged nderekke panjenengan lenggah wonten ing Blabak Ya Kandat iso Mas. ngono. Amin. Ya amin, kalau amin. mongso nek alih antisipi Nggih. biasa. Nggih mugi kemawon ing pangajap Yai sakmenten kathahipun anggenipun lenggah dipun catet ngamal jariyahipun pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Amin. niki Pak niki sedaya niki ming krana mujudke syukur. Syukur Nikmat ingkang dipun paringaken masyarakat Blabak Kandat Kediri ingkang dipun lenggahi Bapak Tom Bayaki insyaallah sedaya pinanggih rayu wilujeng widata kathah rejeki saged minggah kaji Allahumma amin. Pripun cobi panjenengan Aku ya ira sakmene piyai padha penonton mriki niku nyenengke Mas mesti sami lenggah sayek saeka kapti kados ngeten iki nandhake gedhe tata kramane. kene iki Nandhake budaya. saestu Nandhake ngerti karo seni. leresipun ngoten enek tontonan ramene kaya ngeten wayang seneng Iya. dagelan seneng sinden seneng kabeh seneng sing nanggap tok arang-arang ngene iki Kok ngono ya ta? lho dadi siji teng desa Pak Oh iya. Yayi mriki mboten sombong Sik ta. Kowe rene marang nggo kanca. nggih Kancamu ki isane wong ndonga apa? panjenengan pun Kok mung merem-merem karo. mboten niki pancen kula damel ngeten Mas Wow. niki nyala wedi bocah niki yen ketoke meneng penjanmate roh-roh turu Ketarane meneng tapi jane urip. nggih oh niki Pak Tom Bayaki niku yen mboten niki mboten marem Pak Ya kudu nek bocah iki. lho Pak Tom niku Terus kelebihane apa? pripun niki rencana gawe tumbal kandat niki kok Kowe terus mbrono lho ngene lho. lho tumbal dagelan ngono lho dagelan tumbal ki ora bak elek lho Pak tumbal niku sok kala ya tumbal Tegese kuwi ya ndek keluwihan apa mung syukur? niki gadah keluwihan saking luwe niki ra iso mingkem lho keluwihan niku tok ora iso Keluwihan apa luwihan? ayo coba monggo Nek keluwihan ki rak ya kepinteran. Nggih. Nek luwehan ki rak gampang njaluk mangan. leres nika pancenipun Mas kula niku bathok bolu isi madu Lho, sik le. Aja sembrono tembung. nggih nek Bathok bolu isi isi madu. madu disawang saka njabane elek ning jero ning gilani kowe omong apa to Mas Isane kok kaya piye to iki plecak-plecek mung biang guyu lho ngono ya. niki ketoke guyu Mas sejatine mboten ngerti Lha piye? sajroning esem niku enten apa Lho sak jenenge semene. sajroning esem niku ming pamer untune anyar niki lho Oh, untune anyar. untune anyar wah panjenengan mboten pirsa kok pripun to lho kajen lan ora ki arep nguyuh tadi kok ketoke kok terus bablas ora pamit kancane iki lho Pamit kancane nek. nggih pangapunten Mas Sun Ya. menika tasik kakang kula sedulur Sinara Wedi Kakang. nggih Tinemune Kakang. menika mbajengipun kula lajeng kula nomor kalih Oh. kula menika sampun dipun weling dipun pasilahi kalian bapak kula Iya. almarhum Bapak Jolega aja nganti kowe pisah utawa adoh karo Masmu Lejo Klitik ngendikanipun bapak kados ngaten Mas Sun Iya piye? kula sampun hampir 18 tahun kula perjalanan menjadi pelawak komedian selalu saya dengan Mas kula biarpun yang lain-lain itu sudah Sik, pirang tahun? 18 tahun Yo kleru lho. pripun Mas Wong kowe melu aku sadurunge kuwi kok iso mung 18 tahun to. lah kedahipun Kurang suwi. lho kula niku yang mulai meranjak karir mulai pun ngrasake penak Pak 18 tahun Kowe melu aku tahun 2000 apa rong penak to? urung penak sih mbok utang kok sian
Iki wis akhir-akhir ki lunas terus iki. Iya. Iya, nek. Lah ya sing mulai 250 to. Lah inggih, proses membawa sukses. Ora ana wong mulya yen ora didasari saka rekoso. Ngoten. Kula Yen iki rekasamu karo sapa? rekoso kali panjenengan ewer-ewer teng pundi-pundi kula lak nrimo. Iya. Wong ki yen nrimo syukure Nrimo. gedhe. Apa terus aku lek duit akeh lho Mas. Aku ki ya ora oleh duit akeh lho. Sami-sami nrimanipun. Oh iya. Panjenengan nggih ngangkat derajat kula, lajeng kula nggih nempil kamulyan wonten panjenengan. Gandengan umbiyen apa ya aja kluduk? Ngomong dhewe. Mas kula niki to. Gandengan umbiyen to. Kula niku seia sekata sehidup semati serumpun sepenanggungan. Tidak akan mencari pasangan lain kecuali mas kula dhewe. Tresno kula sundul langit kalih niki. Arep digolekne gandengan apik kaya ngapa? Kula tetep mempertahankan mas kula. Sebab siji sing kula cekel. Napa? Sing iso kula apusi mek niki tok. Liyane ra iso. Ya iya. Kisane ya mundu. Mbok cobi panjenengan dangu. Le. Kepiye wartane aja kluduk? Sing gagah to Kok awake iki. saya bagus to. Aku gumun anu. Pirang-pirang dina ora nyawani kok gayamu kok beda. Mripatmu apik, sambarangmu sarwa apik. Esemu ki lho merak ati le. Ngono. Matur suwun. Kok kaya eneng sing kurang jangkep to? Dalam Eneng sing kurang jangkep. sampun. Cukup. Cekap. Lho, yo gawe orientasi bahasa sing penak to. Kok ming cukup sampun matur nuwun. Yo tata bahasane sing apik. Wis mbok entek ning ngarep masa omong mansowi ngono. Aku terus omong apa? Aku ki adimu sing mbok nggih jembatan. Mula aku menjembatani Tapi panjenengan. jembatanmu iki kakeyan kedawan. Aku akhirnya ketahan kata-kata. Yo inisiatifmu piye ngono? Kowe keten kata-kata. Nggih, Mas. Piye? Sae. Seneng saniki. Kowe iki semelengeren lho nyapa. Kaget, Mas. Nyawang aku. Mboten Apa? anu nggone dadan dipindah ning tengah riko saniki. Lah nyapa? Biyen kan bendera ning pinggir Pojokan iki. kene. Saniki ning tengah riko rada ombo. Nggih. Jedinge ya dhewe ombo ning biasane lan jeding kula teng ngene jeding ombo. Pojokan, heeh. Saniki dhewe ombo ngene suket-suket kaya saniki. Matane suket-suketan ya tegalan to kene. Lah iya ning kono mau wis penak. Kowe iki yo ngampur kok iso. Alhamdulillah. Alhamdulillah awake Pak dhewe Tom. saged mriki malih. Pak Tom. Hmm. Wah, iki lurah sing arepe dilebutne lambene dagelan iki Pak Tom tok iki. Kok iso ngono? Lah pirang-pirang tahun kon rene sampai saya itu terinspirasi karo Pak Tom Bayaki. Nggih. Pak Tom Bayaki itu adalah lurah yang beramanah, lurah yang paribasane Mbah Lurah sing genah. Nggih. Aku kadang-kadang terobsesi karo asmane Pak Tom Bayaki. Kok saged ngoten? Sing kapan hari itu setelah beberapa tahun yang lalu, 3 tahun yang lalu, Mas Sun, kula niku ditimbali Pak Tom dan saya itu mempunyai gagasan bahwasanya muga-muga sok ben anakku yen lahir derajate ben kaya Pak Tom Bayaki. Alhamdulillah. Akhirnya aku meleng karo bojoku, Nduk, sok ben lek anake lahir kudu jenenge Tom Bayaki. Kaya nulat belionya. Dan dek iki lahir alhamdulillah angsal pandungane Pak Tom. Ayo pirnyon pirsa. Dek iki lahir anakku tak jenenge Tom Bayaki, lah kok geweger karo bojoku. Lho. Lah wong asmane bagus, Pak, piyayine yo wicaksana. Anak iki jenenge Tom Bayaki, Nduk. Lho, yo bene wong Geger jenenge karo bojoku. geger ki yo ngopo? Wedok dipek anakku lahir. Oh, lah kowe ki yo mengsle kok. Mengsle lambemu mengsle. Akhirnya timbang kisinan tak wahi Tom Bayakiwati. Aku wis ngono akhire. Ngono kuwi arep Tom Bayaki arep laki dan perempuan itu emansipasi Nggih, Pak. sama Saya aja. kowe asma ki Naira Joko. Nggih, Pak. Ngerti ta artine Tom Lah, Bayaki? lah bolak-balik kula niku. Apa artine? Pak Tom Bayaki itu. Lah artine apa kuwi jeneng kok ngendi? Jenenge Mbah Lurah. Iya jeneng kok ngendi? Ya kok wong tuane Pak Tom. Loh, maksudnya iki Jawa apa Arab apa Inggris? Ya Jawa no. Sampeyan Lah, iki iya, tegese paham. piye? Lah, ya wong Jawa ki jenenge Pak Tom Bayaki ki wong Jawa, ora ninggalke Jawa iki ya Pak Tom Bayaki. Tom tegese. Tom ki jenenge sadurunge Bayaki. Lho, paham ora sampean? Masalah. Ngene lho. Jenenge kata-kata ta. Lah nggih kata-kata. Iki Tom ki apa? Dawuh kuwi tulisan. Lah ya Tom Bayaki Tom iki tegese apa? Tulisan ngengkel sampean iki. Mendhu kowe iki omong. Sampean iki lho sing ora paham. Tom ki ning dinding ki ya tulisan Lah ya tulisane TOM. diwaca. Tom. Tegese. Jamu jeneng kok ngengkel iki. Grek kok tak. Betul kok teko sampean.
Ora tegese umuman karep ki lho buderku. Maksudnya di dalam Pak Tom tuh enten apa? Usus. Enek apa? Aduh, masyaallah. Miki lho, mula kula iki nek teng arep njagani nek niki lambene mbleset tok. Pak Tom Bayaki sing dimaksud Masun Gondrong, di dalamnya Pak Tom Bayaki itu kalau dipanjangkan seperti apa? Maknane apa? Nah, ngono lho jelasno. Pak Sun. Nah, Ngono. Pak Tom Bayaki. Tom, ki perpanjangannya piye? Tom. Alah contongmu. Mbak yo nglenggahke Mas Gondrong sithik to. Nyapa dilekano ngono linggo dhewe dilekane iki apa? Iya, maksudnya Mas Gondrong ki blangkonan nyapa. Ya ndalang lho. Mosok ngono mudin. Wah, jan kok iso Pak Tom lenggah. Pak Tom. Siap iki, Pak. Lah, kok malah dadak nyambut karo Pak Tom Pak Tom di depan lho. tegese Pak Tom. asmane bener kok. Lah nggih. Aku lali to, Pak. Tom ki apa? Nah nggih. Pak Tom, weh, jas jajar Pak polisi. Nek Pak Tom jajar polisi dikira Pak polisi mengawal pejabat. Aku tahu, budal kawal polisi malah kayak apa jenenge penonton yang bengok. Lah kayak maling kecekel kayak. Oh no. Ayo. Pak Tom ki TOM. T ki takwa. Dilihat dari stylenya beliau Bapak Tom Bayaki itu memakai jas utawa jaket ngagem songkok. Itu beliaunya menunjukkan jiwa ketakwaan, jiwa kedisiplinan manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Iya No. iya iya. Sampeyan ki diomongi malah tingkat dinguk lho. Ora kok aku nata. Enggak. Ha, Pelek nih sampeyan. ha. Kok nggih hai no? Tom to. Tapi yo oh. Kowe iki langsung oh to. Lho kuwi nek ora tulisane. Nah cengesan. Kuwi ngelirik rokok piye? Mas Luduk. Lah si rokok tak kei. Piye-piye ki Rama ki paling ora. Lah apa enek Tom terus enek hal iki udah bom. Iya, wong tuwa ki nggone ngluput nek ana kaluputane Piai Sepuh ya dienglenggana. Oh, orangnya bijaksana dan sudah terbukti beliaunya ngasto ana ing telatah. Belabak kene iki beliaunya sudah dipercaya oleh warga masyarakatnya. Ora nek tinane lurah sing bijaksana nyatane ngantek saiki ya beliaunya tetep ngasto. Amin. Ya ora? Nggih. Lho, Berarti wong Jawa ya. nggih lho, Bos. Oh. Oh. Ngomong iku. Oh ta, Mang. Nggih. M. M ki madhep manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala sing disuwun apa muga-muga warga masyarakat Blabak mriki pinaringan gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Alhamdulillah. Lho, Bos. Alhamdulillah. Kula niku yo M ya. nggih, Tom Bayaki. Berat ba. bagi bahagia. Maksudnya bahagia ini Tegese sudah terlihat bahwasanya beliau itu bahagia, bahagia dalam skup internal dan bahagia dalam skup eksternal. Ora jerone tok ning jabone. Jabone tok, ora jabone tok ning jerone yo bahagia. bahagia jopo Lho nggih no, Bos. sehat pikirane. Sihat keluargane, sihat warga masyarakate. Kadang-kadang enek wong iso nyenengne wong ning atine dhewe iki susah. Kuwi jenenge munafik, Bos. Kaya kowe ya. Lho ora lho. Kok kaya kula ya. Kowe ora bahagia. Loh, bahagia no, Bos. Urip pisan ki nggo bahagia. Jangankan saya, bojoku yo tak bahagiakan. Masyaallah, Mbok tumbaske apa anggon-anggon apa? Ya jenenge kene iki wis sukses kok, Bos. Lah kok dek iki dicuni Mas kok sampean geger nyapa? Lah aku meneng kok. Lho. Wong wedok ki mulyane wong lanang duwe kaya disenengke paringi arta. Lah ya wis. Kok anggon-anggon. Lah ya wis bojoku njaluk tak kono-kono Mas. Aku akhirnya meneng. Ya kudune ndang cabudak. Kowe ora tau ngrungokne kata-kata bijak kowe. Piye? Diam adalah Mas. lah ya wis. Lah iya kowe ora ndak budang apa? Diomongi kowe iki jenenge pekok iki jenenge. Kowe. Piye ta iki? Tidak bener kowe. Ora bener lho, Bos. Diam berarti Diam berarti Mas. diam adalah emas. Mas kok aku. Lah Loh. nggih, Diam. diam adalah Mas. Mas berarti. Lah lah nggih, mulane bojoku njaluk Mas aku meneng. Karena diam Adalah adalah emas. wah bocah iki majnun gitu iki. Mas. Lho, karepe iki meneng ki ora kok meneng terus meneng dekem ki ora. Tapi akhirnya yo mek meneng tok, mek tak nggo guyon tok. Nah ngono. Tapi tetep kula tukokne, Bos. Tapi gak colok. Lho mboten lho, tetep kula tukokne Mas. Dek iki kula tukokne kalung nggih. Nggih. Karena saya prinsip saya untuk hidup dengan istri saya, Bahagia. saya bahagia, istri saya juga bahagia. Nggih. Dek iki tak tukokne emas ki gulu ya. Nggih. Kalung ya. Nggih. Kuwi gedene sak pelek. Loh, Wah, Loh. iki lah. Sukses kok, Bos. Bojoku ini melakukan Masyaallah, bojomu. iya loh, harus bahagia Lah bojoku. kamu kok ndase cilik. Loh, jadi ya. Mas sama orang-orang ya.
Ora dasar di aku. Iki lho, Bos. Gelang niku nggih. Nggih. Kok tukane nggih ngantek kolengen. Lho, Gelang ya ngantek kolengen. mulya kuwi. Lho, iya. Ali-ali. Ali-ali ngantek driji sikil bek Wong mampu. Wong mampu lho, Pak. Iya, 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 iya. suweng ceplek Suweng nggih, Mas. ngantek kenean bolongan, Bos. Ngantek gawe sing ditindik. Lho, Dadi ngrembel. lho. Iya. Kuwi mergo kesuksesan Lho, nggih lho. leh mung kelawak, kesuksesan leh bakul, Leres. leh dudulan kaya. Nggih niku. Lah Payungmu kok Loh, wong kula niku untuk memuliakan sebuah apa jenenge seorang istri ya, Pak. ali-ali mbok pundhut. Bek, Bos. Nggon Driji gelang, ngantek kolengen. nggon lengen bek. Sak pelek gulune. Kuping. Kuping ngantek bek ketek tindikan. Lah terus kuwi ndine sing mbok we Mas. Ngantek bingung to, Bos. Iki ndine tak ketule Mas aku. Lho, Untu, Pak. untu ya. Untu akan merotol kabeh. Ganti Mas. kuwi HP kuwi HP. Jos no. Eh, Dadi bojoku sekmu yang ngrisu lho, nek plengah-plengeh ngene. Pamer tanggane. lah ditekoki ya HP. Iya lho. Nek salaman ketok gelange. Ketok gelange, ketok gulune, Nggih. kalunge. Nggih. Lek guyu nek ngene. Dek iki takoki kami tuwa piye? Lho Pak? ya nek guyu tok. Eh, Bojoku iki. Lah kok guyang guyu? Lho. Ya mergo untune Mas kok, Bos. Iki jane bosok iku pengen. Iki non sewu lho, Eh, Mas. Pak lho, Mbak. Ba to. Nggih. Sing nek teruse to. Sik nene lagi. Wis eling to ya. Ya eling no. Lah aku ki sutradara ya. Ya. Yakin. Wah, jawabet nek niku cepet, Pak. Paten, Loh, Cerdas. iya. Mergo penak. Penak. Ya, Yakin. maksudnya Yakin tegese yakin beliau mengemban amanah sebagai lurah, yakin beliau mengemban amanah sebagai presiden rumah tangga, insya Allah kedepannya keluarganya bahagia, masyarakatnya juga akan lebih bahagia. Sing penting kun fayakun. Yakin, Bos. manunggaling kawula Gusti Iya, lho. Gusti nyang kawula. Kun fayakun mergo kun ki nek telu, Bos. Oh, kun Kun- siji, Kun siji sing madangi jagat, kun loro, kun loro sing ngangklang jagat, kun telu, kun telu ki sing nggawa panganan utawa nggawa rezeki. Lho, kun tel. Loh, iya no, Bos. kun sing ngangklang jagat. Kuntul. Iya bener. Kuntul, Pak. Jakrek mbok disiki. Aku ngawur ya apa wae aku. Lah iya ngangklang jagat iki kuntul. Iya Oh, bener. dadi kuntul iki ngene. Ngangklang jagat. Oh. Ngono lho. Kun sing angka loro Sing madangi jagat apa kuwi? kunang-kunang. Ning ndi nggawa lampu. Nggawa lampu, padang madangi Iki, jagat. iki. Kun Cengeng, sing cengengan. Sabar. Ojo geger sih. Rumahnya kaya Kiai Gendeng. Loh. Nek kok kunang-kunang iki lho. Loh, sing madangi jagat to, Bos? Wah. Kunang-kunang kan ya madangi jagat to niku. Oh, iya, ngono Lah ya, nggih. Mas. Kun sing ngangkal jagat menika kuntul. Kun sing kun telu. Kun sing telu ni kun sing nggawa rezeki. Nggawa Menika paket. kundangan. Elek Mulai sing mesti papat. nggawa berkat. Sing papat enek. Lah kok enten? Kuculuk. Kun kok. Enek kun sing cilaka. Apa Mas kuwi? Kunduran truk. Lho, Iki maksud Ilmu lho, Bos. Maksud ki ora paham. ora paham sampean iki, ora ngerti. Ilmu sejati ning diri ki. Ora paham jenengan lho, Bos. Ngeten iki. Sing ndi ta tidak paham, Mas. Kuntul iku lho. Ambek diisi. Kuntul iki lek dipoco cara biyen Blekok. kuntul. Gah, Lek ya, dicara poco tulisan biyen. Gah, kok saru-saru mau. Kocon dhewe. Kowe kok nesunan ki piye to kok iso? Lah wong pinter kok selak. Ya ora oleh. bloko suta. Ingkang Ki. pungkasan ki. Ki, Ki. kintil. Jenengan ki pun gak kok seto nyapa to. Ya bene wong duwe pemikiran sumbangsih kok. Ki menika saka tembung kitab suci sing diadep Eh, bendintok bendino. Bendino ora kok bembinti to. Apa kowe muli bendinten karo bendino. Bendino. Kok iso bendino. Saben dinten Nah. beliau Bapak Lurah Bayaki. Tom Bayaki menika ngadep nggih menika Kitab kitab suci Al-Qur'an, Bos. Kuwi lho, kuwi. Kula niku pun paham kalih Bapak Lurah. Wong kula niku nggih guru ngaji teng griya. Masyaallah. Guru ngaji Mas. Guru ngaji. Lah, Nek gone TP ki Berarti ki wetengmu ki lho nggih no. masjid. Guru ngaji kula niku. Masya Allah. Tapi kula niku bagian belajar Iqra siji, Bos. Oh. Alang ngerti belajar kok ikhlas siji. Wis mek Yo alif. paling ora ki tekan jus ngono. Dadi mek aba, abata, aba, ba, a ngono lho ngono. Ngono. Alif kasro i ngono kae to. Iya, iya aku wis paham ngono iki, Bos. Alif do mau. Ngono ki wis ngerti Oh, iya, kula. iya, bener, Bos. bener. Oh, patekaten. Lah, Oke, oke. ngajimu kok diedrong. Lah kowe ngomong. Lah kan Sampan ki lho, Bos. tak peteka. Ah.
cengengesan. Arep teka. Iki gedeng nih. Ngetes aku iki. Nyapa? Ngene lho, wong ki Jawa kudu jawani, Nggih. wong agama ya kudu ngajeni. Ulama umarok budaya. Iki kudu nyawiji. Ngene lho, iki ketok ngene iki lho. Piye, Mas? Awake dhewe tetep bermasyarakat, Nggih. berkesinambungan, Leres. sinergi. Alit mau Jelas. piye? Sero. Terus Saman ki tak jelas nih. Iya ya. Saman ki berarti kinjane ki ra ngajeni. Napa, Karo Mas? apa? Saman ki dalang kemelinti mek jenengane. Kok suruh mliti. Mas, Kowe Masun guru ki nek ngaji. kemlinti ya mungkin ora nganti ngasto nganti tekan sprene. Lho iki kategori dalang kemelinti ya Mas Sundol. Ora iso lho Ora percaya kowe. Nyapa? Awake dhewe ditangkap madhep rono. Ah. Sinden ditangkap madhep rono. Ditangkap malah madhep depok kita ngajeni mana. Sik to, Mas. Mosok Ning dinding kon rono. mosok wayang ning kene terus dalange kon rono lak ya ora apik kok iso. Wong iki kudu rono rene ngono lho. Nah, ngono lho, acara curacet. Rono aku madhep rene. Hmm. Lah aku madhep rono aku madhep rono. Ngono lho. Ayo jal tak madhep rono. Ayo madhep rono. Aku yo madhep rene. Wah, bel, pamer, ben syuting. Kowe iki asnat maido rene to kowe. Kok iso mangsane. Pangapunten, Mas. Ayo. Menawi kula menawa tasik nglenggaken panjenengan. Nek Mas kula niki lho, ngajeni aku. enggih no. Lah kuwi Tata krama subasita sopan santun adat ketimuran wonten. klutuke diajeni ya ora ngerti, Lah ngajeni niki, ya ora. niki lho. Sama ra ngajeni aku kok. Lho, Lek pengen diajeni yo kudu ngajeni. Carane ngajeni piye, Dik? Yo tata wacana. kok tata wecana mbahmu iki kok iso. Tawacana. Enten, mula kersanipun Abdul. Niki dalu kersanipun larasipun sekecok, Ya. kula tak nyuwun ngampil slendro mawon, slendro. Slendro ya. Nggih, nggih. Kembang. Oh, nggih no. So. Pariane ora wis. Iso. Piyayi ngriki niku piyayi ingkang remen selawat, Mas. Mau Ngoten. beh lapangan kuwi sing delok akeh. Alhamdulillah. Wadep rono kabeh kok. Loh, mergo goleki kancane. Nguyuh tiba. Yo. Kowe iki jan matane yo ndelok ngono nyapa to kok iso. Banci tok. Kowe iki yo ora dadak wong iki nyambut gawe ra nyawang rono-rono. Dulurku tok niku. Kae ngombe kopi ora nguyuh. Mau niku. Ya, Iso ora? so. Cobi, Mas. Ngono ya kene ya sing madhep kidul. Enten. Ya. Ya gone sampean sik iki murung balik iki lho tekono ning ndimu. Kita banci sih tok. Ya ora kok iso. Cobi. Padang rembulan. Rembulane bunter-bunter seser. Adikku jadi sehat. Yen pengen urip lumayan. Seneng lah. Salatmu kudu sing bener. Ya, kibate sap. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah Padang rembulane tanggal-tanggal siji. Tok. Piye lho kowe iki? Piye teki kok Kowe menenge? tak gajule nek ora iso. Tak gajuli. Padang rembulan, Nah. rembulane tanggal 1 iki parian deh. Oh, alah. Lah kok tok meneng ae piye? Wong loro ki gantian ngono lho. Ngono lho. Nek Mas Sun ki wis ngutus kon nembang selawat. Kowe lak ngerti to? Sapa sing kersa utawa gelem seneng selawatan kuwi diakoni karo Kanjeng Nabi Muhammad Umat. sallallahu alaihi wasallam. Wah salam. Nah, Ngono ngono. lho. Ngono. Ora iki kok iso. Ayo. Ki tengen sik kok lagi ngiwo, kowe aja cengkengesan kok. Dijak selawat kok iso. Mek burine tok. Masalah. Kok iso? Kayak ora cengengesan, ngono lho. Tok, Awas. kowe tak gajule. Siap. Ayo gajulo to lek. Tengen rumiyin nggih, Mas. Ya, sampeyan. Tengen rumiyin mangke lajeng kiwa. Kiwa. Nah, dimirengke. Ya, ya. Tengen sik terus lagi kiwa. Kenyeh. Bisa, Sal. Aku mumpung seneng karo awakmu lho. Iya, ya. Pak, aku cangkeme iki lho kok iso. Aku sik tengen iki lho kok iso. Tengen sik njur kiwa ngono ora clitisan. Lah ya aku piye. Lho, entenono aku sik. Wis teko lu dinteni nyambut jeneng iki. Maksudnya ki aku sik sampe engko. Nembang lho. Ngono. Aku Kiwa terus tengen. aku piye? Loh, engko kok iso. Ngono lho. Ya, Mas. Padang rembulane tanggal-tanggal siji.
kok wis kene entek. Nggon nembange kok iso. Jaring ko. Loh. Piye to kok engko saiki iki lho? Pak. Domongi saiki iki aku terus sampe. Oleh gedel ya. Aku terus sampean. Aku terus Ayo jajali. ganteng yo ngileran. Aku tuh Kowe iki ra ngerti, leh kuloro Sariawan pirang-pirang. oh sariawan apa? Pirang-pirang tahun mek. Wong trayo wong pawakane ngene iki ya angel. Lambe oleh sing merongos aku. Terus Sing ngileran kowe. ayo kiwa sik Ayo tengen. wis langsung ayo. Ora Aku sih. Aku sik lho. Aku sih yo kowe. Pak. Jenengake mangkel mawon. Saman melu ye. Eh? Melu. Ora melu Kok aku. panjenengan kok Padang panjenengan. tok, padang tok. Siji. Padang rembulan tanggal 1. Nadane terus. Dalang lho. Nadane, Mas. Dalang. Ora, iya ya nadane. Sama rungone tintingane lho. Piye? Padang rembulan ngono lho. Padang Pa pa. Sepira? pa ngene kok larang lho wing sun iki. Iki jan. Yo ngene lho, alon-alon iki lho. Pahapunten. Pa lho cocok lho kok iso. Ayo, Jaja, sampean. Malah contongmu sing bleset kok iso. Padang rembulane tanggal 1. Kula jo kluthuk ngaturaken matur suwun panembe hati. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulane tanggal loro. Bocah nom-nom kudu sinau besuke aja nganti bodho. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulane tanggal 3. Kula dongane sedaya mawon awet gone momong anak putu. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi lurah. Apa iki? Iye iki lho. Kacau iki. Iki wis ning tengah-tengah Nah. kaya klimak sukses lho. Nah. Aku mbok ngakon ngapalne sing Repote. Repote yen dadi lurah. ngono ya omong ngono lho ora dadak-dadak iki mau mbok omongi 1 2 3 4 ngono ku mau. Saiki mbok ganti neh. Pelawak ki improvisasi spontanitas. Profesional. Nah, ngono lho. Kowe Ora kok kok dadak tulisan nggih buku pelawak apa kuno. iki kuwi? Mikir neh. Repote yen dadi lurah. Insya Allah Mbah Lurah amanah. Rono rene sregep ngibadah. Insya Allah gesange genah. Ya. Repote yen dadi kami tuwa. Kami tuwa ndi? Perangkat kabeh melu. Insya- Repote yen kami tuwa. Insya Allah cedhek karo warga. Aja lali sregep ndonga. Insya Allah ahli suwarga. Apa-apa ki nek dadine apik mesti apik. Repote yen dadi bayan. Bayan. Ayo,
repote yen dadi bayang. Ora lali nindakake perintah pangeran. Dikire sak dalan-dalan. Rezekine saparan-paran. Malah mbok Ya modasku. genti no masa ngangguran mbok cipak-cipoki ya. Salatullah. Salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi penonton. Wangel dirjot. Iki apa-apa ki dicandak ben terlibat semuanya melu seneng ngono lho. Repot yen dadi penonton. Penonton. Jen, penonton. Linggu wis sak enggon. Dongane ikhlas mesti maton. Tak dongane iso tuku tronton. Repote yen dadi bakul. Bekul. Bakul melu kabeh ndelok kok iso. Omongono sing bakul kacang kae. Aja melu ndelok dagelan. Tekel mah kacang jukuki komburi ngene ae. Ayo. Repote yen dadi bakul. Bakul. Ah suwi men to iso. Mikir gedeng aja iki. Ayo, aku cak-cak kok iso. Rezekine kagem tumbas sekul. Rono rene mesti seneng kumpul. Kumpul kok wis mbok disiki mau. Ayo, iki dhisik. Karo bojo ya tetep ngrangkul. Ayo. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi yoga. Yen tak delok salate wis genep 5. Wonten yoga sing tukang gendang. Insya Allah sregep sembahyang. Repote yen dadi sinden. Sinden. Kam salate ora tau leren. Pojok dhewe sindene Mbak Kori. Bengi nyinden subuh sregep ngaji. Repote yen dadi dalang. Ora lali nindakake sembahyang. Wonten dalang namine Sun Gondrong. Subuh duhur ngasar maghrib ngisa ora bakal bolong. Isa. Ya ngono. Jadi ngono. Kok ngerti nek aku iki. Asine piye? Asine piye, Bos? Asine ora ngono kuwi. Kowe iki yo bleset to iso. Tegese ora ngono kuwi ora mung 5 waktu tok ning tahajud ditindak. Masyaallah, layakno bathuke ngapal, Bos. Ngapal nganggur sujud ini mebangkrut. Aku lho sembayang kurang wektu. Oke. Ini nanti kurang. Alhamdulillah. Supaya lek Siap, coba ya. Kae. Nggih, sinten Mas? Kae. Cengeng. Ora percaya, Bos. Kula ngomong cuma 5 waktu guyu aku. Maksudnya Getut-getut. nada Kurang kusuk. kayaku. Nggih. Maksudnya piye? Karepe. Tegese gumun Mas, gumun. Aku harus bayar. Nggih. Ya aku piye mulang aku cacake. Ngaten. Kira ngerti, Mas Sun ki leh nek mejang Mas Lutuk. Nggih. Mas Lutuk ki sangke tawaduk tawakal leh ngibadah. Sujud ora tangi-tangi, Mas. Kok tangi, Mas? Hmm. Kok Ngono Mas? ya? Nggih, wong arepe tangi piye untukku kecalo sajadah, Mas. Angel kok iso. Coba le, Apa kae sudah? sinden iko nomor Budi. loro ya. Nggih, ngerti, oh nggih. Siap, Oh, siap. niki, Mbak. Sinten, Mbak? Suci. Susi. Bah, lah kok ngombe sik ya. Haus ya. Coba sepote, Pak. Sepote. Yuk, kene kanca-kanca gitu manggela coba, ayo. Kene. Sepote apa? Loh, ngene. Cepada nelongso Zamane Zaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel atiku
kudu tentrem sampun gawe karo seneng ulat aja banter yen dikongkon ya sing temen lah apa to kanca asing gerep loro ora gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata. Mas Lutuk. Nggih, nggih, nggih. Karepe Masun Gondrong ki saiki sing ben ora katon monoton, njur saiki sampean digoleki gandengan ngeten iki. Lho, kepenak ra? Sehat. Sing halus. Sehat nggih. Nggih. Sing halus. Alhamdulillah. Ora ngono. Nggih. Sehat nggih. Alhamdulillah. Aki malah kaya blekok lanang karo blekok wedok kowe. Mek montak mantu tok ki. Ayo kene rada maju. Ngono. Alon-alon ki Piyayi Surakarta Hadiningrat. Masa? Tenan. Ngono. Kok iso mbok getak ki? Ya rada selo-selo. Ngapunten. Halus. Ya hati lho, ki lek kaget, iki mesti melet. Lah ya. Wong bocah latah mbok jorak-jarak ndi sondang mari iki to, Mbak. Nggih, Bapak. Pangapunten. Nggih. Mas Jok Lutuk kula mboten saged jaga. Piye to? Wong wedok ki kudune kepiye? Jajal jambung, jambung. Eh. Wes. Kakang. Aja mbok baleni, Kakang. Iki kok nek koyo ning Blitar cup, aku turu latar. Ora ngerti. Biyen tau yo iki kasuse iki, Pak. Mantene sapa kae? Rabine anu sing mayang Redi Belung. Ngono. Niki sing nyindir kula lungguh teng riku. Suwargi Gareng Solo 3 lho enten to guyon. Ambungen Mas Kritik. Lah kok dijambung tenan, Pak. Peh. Kula iso Geger. Guh, ora turu omah 3 dina kula, Pak. Kok bojomu cemburu aja. Kok ora cemburu aku nyusul. Mas, marai dalam penanaman dalam keluargamu iki kurang paham bojomu iki. Piye? Aku lek dambung dambung ngene ya. Nggih. Aku malah mulai ya karo bojoku mesti kewen 500. Rupamu yo cindil Loh, iso. ora lho tenan lho Mas. Gak iso Loh, ngono. kula iki tau nggih pas wayangan ngeten nggih, diambung wong itu sinding. Cuk ngene ya. Kula mulai. Ki mbok sangoni pura sing ngambung awakmu. Ora nduk aku. Kowe iki wong lanang apa? Oke, ya, kei 500. Yo mesakne bojomu harus sindene sing ngambung tuwek. Kula niku terus neh, diambung neh. Monggo iki bojoku ya meling neh. Heh, kei 1 juta ke. Mesakne ke. Masalah puluh Tahun momen. 1 juta, Bos. Loh, kok mbok wae iya lho. Lah aku ndek iki diambung lek to 1,5 kok, Mas. Berarti bojomu ki ya disosori wong-wong kuwi. Loh, berarti larang bojoku di Pak ya. Kowe iki ora sadar kok. Bang, nyanyi, Bang. Nembang. Iya, mosok ke matun. Nembang apa? Diaturke gerajakan. Bisa kowe. Iki ning pundutan Duwete iso kuwi kok. Nggih, Surabaya duwe. mau. Nggih, nggih, nggih. Tadi tak urutke. Ya. Ngajeni pundutane Nggih, nggih. saka Surabaya, tembang gerajakan ana Sriuning ya ana. Gerajakan. Iki saka Lampung sing dipundhut Sriuning. Gerajakan. Jajal karo bawa jale. Gerajakan. Saged. Jajan. Oke, siap. Oke. Ya. Karo jenglengen, Bu. Nggih. Po. Ya. Ngono. Kembang nayut. Monggo, pisan. Gerajakan dajalan sik. Lah kene iki Gak kocok. jajal. Ijuan. Ijuan, ijo. Ijuan itu Ijuan, atang atan. pada iringan. Oh iya. Sinden ki latah. Aku susahe nek pas karo garwane lek pengin iki lho. Nah, ya. Tanjung bolak-balik terus. Ya. Dadat. Oh, alah ya. Ah, ampun. alah, alah. Ya, Mas. Gerakan. Katakan Banyuwangi. Oh, sidene gendeng iki. Lah wong ora gawe set to iso. Aku ya apa itu. Ya ampun. Yo. Tengah ya. Ayo cepet sak pinten. Bocahe aja sembrono ya. Kembiang. Ya. Ya aja ganggu nduk peh. Iki nyambut gawe lho iki. Ayo rada maju, Mbak. Rada maju. Lah monggo. Lah monggo. Kita enak semampir. Kowe nyambut gawe aja guyon. Ayo, penek kok ngomah arep nyapu sih. Lono. Kalau sapa kowe? Karo sapa? Lani anake Kan sapa? Yogane Rama. Ngono karo yogane. Karo yogane, karo yoga. Bojomu Membiang. Ya, sip. Yap sip.
Tolong semuanya diam, coba. Pak aja melu-melu. Iki engko nek salah sithik bleset ki, ayo coba. Mambyas mayon. Mayon. Alik! Iki tak jenggleng ki lho kok mlayu ki ngopo? Senggake ngene iki Banyuwangi. Malah minggat. Kembiang mayu lambiangan lho. Paman Agak penting dhek ndak krungu apa-apa. Gandeng belian Sik krungu lho tuk, golekno ben gak krungu piye? Carane piye? Sik krungu lho kok iso. Kene. Kowe iki jan marai krunguan-krunguan. Golekne kono. Ben gak krungu piye lho. Oh iya. Ayo duk, kene duk. Jajal sing krungu pula kowe. enggak nyerang Yai Ben tak krungu tadi. iya enggak iso ndase mau kayak iku Apa mbok helmi iki lho. Ben tak krungu. Iki wis tertib dalam ora nek berlalu polisi lintas. ane harus ada tilangan Nek delok dilarang. wayang polisine Noswan toro Halus. aduh aku jelek ngono kaget Sindan ki ketoke pindahan kok semampir kok. Wis. Astagfirullah. Lah mosok ngene kok. Kurang siapa? lah mak jelek ngono Jelek ki Karo jenggleng Mas. pikiranku iki teko Gleng. Oh lah nek mak jeleng iki pikirane kok kono-kono. Iki ra ngono kadung tak sumpet iya ngene. Lah. Jan masakne. Lah malah mbok oleh si Tirto Karno. Enak loh Tirto Karnone cari. Ya. nyarang Yai Susu yo malah. Oh gila to iki. mari Jangan gitu, Mbak. Mas, nek mengendang aja jarak. Iki ora kok swara, kok tabuhan yo latah. Kowe anggere kenongi kok muni tung. Kono yo melu tung. Tak percaya jele tabun tung ngono jajal. Ora ya wis. Berarti aman. Belas Nek nak kenong ora nyambung, digreget kenong ora bilas. nyambung. But ketemu ketemu. Tong ngono. Tung ngono lho. es monggo sing ngesakne es tuh Nyambung ngono. Ayo. Pas. lawas Ya, so. Nusuan. Iya. nang Sampeyan ki lho. Wah, bocah ki jan suwi megelne kok. Kowe engko takon nggawa kami tua lho kok. Pak monggo Hei! Malah mbok tawake mangsane. Nuswan. ya wis kuwi mau Iso.
jagongan tak biacok nang. Gendeng. Iso gending lho. Gendeng Banyuwangi men. Banyu wangi. Belambiangan wayahe. Rambai. Belyam biangan. Lelo lalo. Lah iya. Aso. Atau kang ngendi to? Aja takon susah seneng. Yuk. Tanah. Lah iya. Panas udan. Tanah endah. Bocah iki dilodok ketok enak. Aku iso sih gemes Saya kira rencana tak keropok. Rasane ndas wedhus ya. Mbok kropok lek kuwi kok nek. Pak kuwi pikir. Gumalyare Taman taman Sari Tasi, Nusantara. Gelambiangan gumalyare taman Sari Nusantara. Gemelari Taman Sari Nusantara. Langsung dadekke Gerajakan. gerajakan ya. Siap. Sikat. Ah. Ya Mas Rudo. Kidung Mangala Indonesia. Rajakan Banyuwangi Raino
Mbak. Wis diaturke gerajakan ya, Le. Leres. Pokoke Mbak Susi niku mboten Gerajakan diganggu, ya. Banyuwangi. Ki ana apa mundhut meneh? Derek, Bos. Iki tembang kangen. Nah niki. Ki Mas Gendul. Sinten, Bos? Sinten, Bos? Nomor loro. Oh, niki, Vicky. Ki Iki. Pragawati. Nggih. Oh, lah kok ngedot barang ya, kok kayak anakku ngedot. Anakmu piye? Mosok anakmu ayu? Wah, anak kula nggih ayu, Bos. Ya ngene iki. Alhamdulillah, anak kula sing wedok ya ayu, sing lanang ya ganteng, wong tanggoku ganteng-ganteng kok, Pak. Dadi Kok malah sing diomongke tanggane sampean iki pripun? ketularan Oh, lah, sawabe. iki. Alhamdulillah kene kok kene. Bocah kok. Lah nek Jo, asli. tontonan kemampuane iki apa, Le? Niki kula tingali nun sewu ketoke awake dhuwur, cilik dhuwur ngeten iki kemampuane keahliane mesti nyolong pelem niku. Kos Ya renang ngono lah apik to, renang, berenang. Kok nyolong pelem. Lah dhuwur biasane kan mething ngeten ben. Bocah iki disawang saka titikane iki lho awak. Nggih. Saranduning awak menika wonten wulunipun kebak, Mas. Oh, Wong wedok oke, ini mulune nggon- ta bocah. Wong wedok iki nek nggon lengen tangane kebak ngene iki, iki wong ora nglintuh. Sregep tandang gawe, tur ora gegem tangan. Kok teko semono ya, Lho, Le? nggih, Pak. Nek wonten bocah wedok ngeten iki, idepe jengkeng. Iya. Iki apik, titikane bocah wedok sing ora gelem nyawang kiwa lan tengen, nyawang keluargane dhewe amprih apike kepiye. Wah, ngono ya mulai ya. Nggih, kok enek wong wedok gudheke dawa. Niki ya apik titikane. Iya. Niku iso diomongke bocah sing gemi setiti bekti karo Pyai Kakung. Iya. Dirungokke apa sing dadi pangandikane. Dadi wulu ki nemtokke ya, Le. Saestu ngoten. Lah, alise tempuk kuwi ya apik. Iki tembok iki. Alis wedok niku nek tempuk niku iso diarani wong wedok sing seneng sedulur nyemulur. Mergo menyambung silaturahmi ora ana pedote. Bojo kuwi kene ulu tok. Aku kok ora tau kok sik lutok piye to kek tragedine piye kuwi? Tragedine kan Kok karep iso yo lutok ki lho. sama lah ngomong to, bocah Nggih. itu lek alise kandel, Iya, hidepe kuwi. kandel, godheke kandel. Ya nyedulur. Sedulur to. Akhirnya aku iki terobsesi karo kata-katamu, Nggih. terus dek iki tak tukoni obat penumbuh rambut. Eh, Tak tukoni obat penumbuh rambut, lah kok ditetesi ngene lah kok turu. Banyune ndledek kok ndi. Bareng tangi yo cuk rambut tok sing. lho. Malah koyo kucing angguran. Wah iki yo Apa? ngawur kok. Diaturne ya, Le. Monggo, Nggih, Derek. Tembange tembang kangen. Tembang kangen. Coba Tembang kangen. Jajal ki, Ayo napa? Piye, dijajal mboten, Bos? Heh? Langsung napa? Langsung ora Oh. masalah. Nggih, nggih, wonten ya waranggone. Wayah wengi ngono ta. Udan krimis ora wis. Jajal. Coba. Saya kira latah saiki. Kula mboten latah kok, Mas. Ya. Oh. Sikilmu Kon jebot. gaya-gayane apik. Niki Apa awake. kae gaya Pragawati ki apa? Oh, fashion show. Oh, piye? Fashion show. Sakit to, Nduk? Nan- Dulu juara fashion show ya? juara dan biyen. Yo. Coba, sampean dari sana coba. Coba sedikit cuplikan mawon cobi-cobi fashion Nggih. show. Mas, kibot-kibot. No. Ora anu. Lah ya ki nang tapi bosas. Ya. Aku suka, aku suka. Aku suka. Sip. Jalaluddin Sip. MC Beken. Jalaluddin MC Pajen Sip. Iya. Asik. Hop. Dok. Iki gak menarik. Anu iki nun sewu. Boleh kamu menjadi Pragawati fashion show, Pripun, Mas? tapi gerakanmu itu tidak mempunyai daya tarik. Piye? Daya ngene. Sing enek daya tarik piye? Jenengan contoni. Ngene iki ngene iki wong lanang delok bagus ngene iki wong lanang delok mlakumu ngene. Mek ngono. Biasa. Mek ngono eng. Nggih, pripun? Yo. Pam. Aku suka Jalaluddin MC Beken. Jalaluddin MC Beken. Aku suka. Jalaluddin suka. Dadi wong lanang ki nek daya tarik. Oh, dadi enek blenge ya. Wah, iya. Betul, Mas. Oh, Nggih, iya. nggih. Berarti enek mak blem. Terus, Mas. Nggih. Pem dua Kapat dan
Ayo tak kebablasan toh. Nah, kebablasan. Suruh panas. Tak mau, tak mau. Tuk, Gak tak mau sih. tak obah itu. Tak mau itu begini. Tuk. Malah genduk. Ndak golekno obat to. Wis iki ya. Ki apa? Dasmu. Ndak golekno obat. Masa malah Ngene iki aja diobati iman-iman. piye to iki ndak obate iki lho. Iman-iman. Karepe ndok wek mesti. Kene wis wek kok iso. Ndak digolekne iku lho kok iso. Nah cepet. Awas, nah. Yo, nah. Yo. Lah bar mbok lewek nek kene. Lah bawa aku mbok kok kene. Aku mbawa kok kene. Saiki kowe tak wae kok kene. Aku ini ra iso nyanyi Jalaluddin. Malah niki Mas. Aja sik, tak wong iki. Bos isi bos. Karo sapa jenenge Bigi. Nginang iki lho. Lah ya apa? Pak Dene iki lho lek kromong. Kowe iki yo ngawur kok yo. Yo jajali tembah kangen. Aja mbok terone, Nduk. Ngawur ae. Oh, iso manut Mas Kudu kok iso. Anu kena instrumen. Kena instrumen. Laki to? Pun sudah. Laki. Nah, Boten sampun panjenengan. Sudah. Nah modele. Sudah. Wis kena asam urat barang ngono iso. Barang wis sehat kemelinti nih tamu. nah. Ayo. Lagune Dik, sing nang Dik. Ya wengi. Ya. Jalaluddin. Sip. Si memeling sip. Saya greget ya. Boten. Iki lho tau blandar klothok. Wedok kok Blandar mbak. sing tombok mek sampean tok lho. Iki tau lho ning mainan blandar klothok papayangan biyen tak takoni. Yo nduk yo. Nggih, kan jenengan nemu kula teng mriku to mau. Kita blandar klothok. Layakno bathoke. Kok saya. Lho ngono yo. Bathoke digowo ta? Kang, ayo. Wah, vokal apa musik sih? Bos. Ya angkrik. Ku yo ben nembang gak omong. Sing ngomong yo dheke lho aku. Aku wis meneng. Kok kene iki wis meneng lho kono buka bandar utuk yo dheke. Oh, gelem tak utuk dhewe sampe. Ngomong kok aku kan ngomongi. Meneng kok. Ya mbok keseneni aku sing mesake lho kowe ngawur. Sias mboten molek, mboten kula lenggah lho. Watu. Bedi mesakne. Aku watuk iki nyelani kaya ndok. Nggih, Mas. Yuk. Wayah wengi. Oh, wis ndene Masun lho. Aja ngisi-ngisini. Pripun? Vokal pertama itu harus tegas. Wayah, aja wayah. Si dene Masun kudu sing anu karakter kok ngisi-ngisini. Vokalnya Itu harus kuat ngarepe kasih banter. Ah, ngono. Wayah wengi ngono lho. Yo, sing semangat. Wayah wengi udan krimis ra uwis uwis banyu kantun hitis dadi saksi kono kunanis wong sing tak tresnani tekoning
Sepote nganggo Sri Uning Nggih. sing jumeneng genduk Ika Kusuma. Sri Uning dindang kekur. Tintingane slendru. Yo, Sri Uning bos Ika tuban lakon tresno sabaya pati. Diaturke tembange ya kuwi pasangan mau ana pundutan Lintang Asmara. Oh, akeh. Ya ngono. Nggih, nggih. Lutuk sapa ra? Oh, ya Mas Lutuk mawon. Kowe gampang donga to, Duk. Mas Lutuk mawon. Sakit, Mas. Ngoten. Pun Mas Lutuk mawon. Ya.
Saged mriku Siang wita. Nggih, nggih, nggih. Siang. Nggih. Iya iya. Siang. Ya kuwi lho. Iso aku mek siang tok. Ya siang malam no gawe kok iso. Tapi Mas Yudi, Mas Yudi. Bacutke gara-gara Sembah nuwun. Panggih wonten sesen